Yo. Jumatan para pamirsa sing ngandut menika kula suwun ngaturi jabang bayi ping itu nggih. Isine sak lumain bumi sak urping langit sak kabeh titah titah sing ketinggal ing netra go titah kang kasat ing netra kang duweni watak alus kang duweni watak sedengan uga kang duweni watak kang kasar siwon dataroko ing kono panyuwunan santi titahin gusti kang kasap penetro sing mapan ono kayu watu banyu lan uga ono ing lemah ing sak mengkone
Dursaya kang disepake marang raga-raga kang pinici raga-raga sing raga jati ing kono ana Sukma Lelana ana Sukma kang buruk sampurna sawane uga kang akal bakal cikal bakal kang among tu iso manunggal iki siji ora gawe Bejo pating jumlorot kang gegini sak saudarana Soyo dangu, soyo celak, soyo cegak, semusuk Marang rogo-rogo kang biji Bye.
semuka Jadi saya yo. Jadi, matur aku iki pangling ngrasake. Mbok pilih sik semersani ibu-ibu apa mbak-mbak sing ngandut nggih. Jabang bayi ping 7 sik. Jabang bayi ping 7 jalani ibu-ibu. Ki ana cokor jan ana sing apik. Ora lagi ngene kan cok topenge lho Mas. Iki topenge Mas. Tak ngerteni kursi siji iki dikal sik. Iki matur rasane ora cukup cak. Aku gak ngerti sing daftar biru. Sing judul iki. Sapa iki? Paling sadiman ya. Heh ora. Udu iki udu sapa? Sapa? Halo. Halo, sadiman ana. Wes lambene mencor mripate kero. Malah ndak kudungan lho. Iki gaweane dhewe lho Mas, iki sing gawe kuwi. Iki gaweanmu ya. Yo. Kuwi yo gaweane. Dadek Mas. Dadek yo. Ayo Somosok puler. Hei. Wadis nek turas. Kowe tak tak dadi. Turas sing ndi? Turas. Ayo, kae lho sing wetenge gedhe. Oh, sing wetenge gedhe. Ah, kena ngetutke iki. Berarti turas ki sing katane apa? Dari jenenge Mas Mono. Sing katane apa turas? Aku ngerti nek ora usah disebut. Ora tau waras ya bener nek kuwi. Ya ono sing liyane eneng. Apa? Iki ta? Oh, iki lho. Tangkintu. Kok dicincel kene wae lho. Ya. Kene iki ora ngono. Kaya aku I'm
apa iki? Arep opo? Arep omongan. Kancamu tak silire penak tak balekne. Opo sing sing opo? Pikulan. Lagune kok ngono iki ora ana aku kaya ngono iki. Arep nyeleh pikulan apa? Oh, bojomu tak sini. Kok kepiye? Kira-kira wani piro? Kaya aku pun Simor Raja Jati.
Oh,
Terima kasih.
ucapannya. Terima kasih.
vlog channel cerita komedi dan Pro Official dan juga Kebo Al Faris.
Seluruh garis yang rokel-rokel ini.
loro. Telu ding. Di. Telu. Siji pojok lor wetan. Siji pojok. Le telu kan. Kayak ngene nambani. Baiki wis bingung sing soal mrupa topo. Njaluk sik abang main mari. Suwene turu wis entek. Napa sangune? February dong. Sampai jumpa.
Bulan Februari kok tekoning
ucapannya. Terima kasih. Isi siji. Ayo Bali. Sangu apa? Ayo Bali. Karmo Tresno sanggone. Iki ben Karmo Tresno ben. Karmo Tresno. Eat.